mah. Jos, marung pojok. Cer, cer. Tansa gawe. Wah, bugareng, monggo bugareng. Biasa malam hari ini munjungan pas goro-goro dirawi bintang kita Niken Salindri. Ah, luar biasa. Ki jenenge rezeki wong ki ora iso disangka-sangka nggih, Mas. Nggih, no, nggih, no. Eh, wadene rezekiku kaya ngene ya tak tampone. Nggih. Ora masalah. Mboten masalah. Malah kaya ngene iki open-openane gampang. Kok gampang? Cepak iki nang Rore Mason lancar ngeten iki. Ya, Dik. Oh, ye. Aduh, mula ta mula aku mau ki wengi ngimpi rene arep rene ki ngimpi dirubung laler jebular ketemu iki ta. Niken Salindri. Aduh, wong ya penggemare Pak Yoyo kok nggih mboten napa-napa. Ten napa-napa. Penggemar kula nggih sepuh-sepuh ngoten niku. Nggih, malah ra mbebayani ngeten iki. Asmane sinten to, Bu? Ira Julita. Oh, Ira Julita. Wah, iki lek dadi dalang apik lho, Mbak iki. Suarane gedhe kok. Gedhe nggih, Ira Julita. Oh, Bu Harni. Sik. Umur pinten sampean? Umure pinten? Pitulas pindho. Pitulas pindho. Pitulas pindho untune telas pipine kendul. Kaya entuk bahane gareng. Nggih, nggih. Kira-kira di usia pitulas pindho iki pipise jek lancar. Wis. Oh, ngentute diluk tok ya wae. Oh, ciu. Mboten niku pun kagungan garwa napa? Pun kagungan garwa. Dereng. Oh, isih perawan ting-ting nggih rejeki. Tapi piye entuk perawan ngene iki paribasan didudut katut surung luntung diambung ngangop ngene iki lah ya. Telateni ae no. Telateni. Kula ya anak-anak kaya kae meneh kae kula. Nggih. Oh iya. Kula janda 30 tahun katasan ndak pulang sampe sekarang suamiku. Oh, janda ndak masalah. Janda semakin di depan ya. Biar janda rasa SMA anti lobok anti jemek. Hah? Gareng. Sing tenang. Rondo iki lak barang bekas to, Pak. Nggih. Okay. Wis paling wong lecet-lecet pemakaian ngoten niku. Anake 5. Pengen tambahi piro? Udahlah. Udah, perih ya. Ya iya jari katut tok. Wah, lalakon. Ngeten niki, Pak, sampean titeni. Pripun? Pak Yoyok disusul piyai ngeten iki setiap pentas pun pen pinten. Niku bar dugi dalem mesti sing ngejob tambah kathah. Allahumma. Amin. Pancen bener niku. Nggih to. Kula Ponorogo duwe kanca jenenge Dorin. Nah, niku nggih lancar kula teng Ponorogo. Alhamdulillah. Ning niki enten peristiwa yang menyedihkan. Napa mleh? Mergo Dorin kali Larso niku lagi musuhan niki lagi. Larso sesuk ning Ponorogo ora gelem melu lek nang Dorin. Ayo. Nggih. Kudu diantem raine kok. Ya nggih. Aduh nak ki sehat selalu. Amin. Nggih, sehat. Ya. Nggih. Oke. Mongen. Pak Mongen. Hah? Ade. Sopo? Mongen dalang. Oh, Mongen dalang. Pak Mongen dalang. Iya, nggih. Oh, sapa bojone? Oh, ya. Nggih pun mangga, nggih. Nang diglandang bojone, Pak, bunduk bojone kok ya. Nggih. Iya.
Yo wis ora apa-apa nek ora ora ganggu Pak ra masalah ora ganggu ora apa-apa. Nek lenggah nggih? Lenggah nggih. Mbak Niken lenggah nggih? Nah nggih ora apa-apa. Sudah Pak, suwun Pak. Nggih nggih, pun mengke. Ku timbangane ngamuk utuh. Pansip, pansip niki-niki. Cobi mang paringi anu golek kersa. Mbok menawa biasane wong anu ngene karo dhuwit manut. Sing maringi kula nek jenengan wedi tak paring tak caoske. Nih. Anu Dik, iki pinangka ngatung langsungan. Pinangka aku nafkahi dirimu ya Dik ya. Nggih. Yes. Terus kana jajan. Nah. Hah? Niku mboten niki mau niku derek empo niki mau urunan nyepuluh-nyepuluh. Ya. Iya ya. Aja ora. Pak, tak terke dhewe Pak, tak terke Pak. Kanjono iki jodohku kok ngeyel. Wah. Yo, Jan. Tak terke nek aku manut aku ki. Kaya Rus karo Jack bintang Titanic lho kalian. Ya. Comeback, comeback. Dadah. Muah. Tuh, sing iso ngatasi tetep dagelan nek ngono kuwi. Wong gareng kulino enak wong gedeng didusi kok. Didusi kula dol ora payu pangan dhewe. Rezeki Pak. Nggih leres. Tur nuwun. Nggih. Yang komplit tok jenenge wonten ing munjungan iki pancen komplit kawulane Pak Agus niku komplit tur kabeh ditresnani Pak kali Pak Agus niku mboten beda-bedake siji lan sijine. Ngoten nggih? Nggih, Pak. Nggih. Iki sapa neh iki? Tak kira wong edan anyaran. Ya ora. Karek iki nganyel tenan. Ora, kanca jebule. Ini tas mari aja diganggu. Nggih, mari. Mbak Elisa karo Mbak Birgita, ayo mandap sih, ayo. Tukung. Ayo urung ta mau? Lali aku gampangan, ayo. Monggo tukung, yuk, tetes. Sebabe napa ta Mas Gareng sing kula ken jumeneng niki Mbak Elisa karo Mbak Birgita. Wonten dawuh napa nggih? Niku lek teng YouTube wong loro niku kaya kakak beradik. Oh. Nggih. Pripun napa mirip napa mboten, Pak? Oh, mirip nggih. Mirip. Ari jambune apa isine? Mbak Yune apa adine? Nah. Waduh. Jano telu kok Pak niki wau. Bagus e jane aneh rumah sama aku moh ya wetake. Niki wau jano kembare telu. Kok saged? Lah satune. Wis mudhun. Wis disangoni. Disangoni. Ye, Mbak Birgita. Selamat ulang tahun ya. Iya, terima kasih. Nggih, Pak. Umur berapa sekarang? 23. Oh, 23. Umur 23, Dek. Wah, ya wis wayah ngedu iki. Sing didu apane? Kepinterane sing didu gaweane. Telat lek ngomong ireng. Malah wis to. Nggih, ngaturaken terima kasih Pak untuk penonton yang ada di YouTube. Kemarin ada yang mengucapkan selamat ulang tahun. Terima kasih. Panjang umur. Amin, Pak Gareng nggih. Dilancarkan rezekinya. Amin. Ya. Harapannya apa umur 23? Pesan-pesanmu apa? Pesan-pesanku moga-moga aku ndang rabi, Mbak. Kok iki susu sih? Aku lho telung puluh bunjole santai. Lah aku ki kapok lho, Mbak. Aku ki kapok. Pacaran suwi-suwi terus ora dadi. Ngono iki aku kapok. Oh, ngono. Emang berapa tahun? Suwimu tuh berapa tahun? 4 tahun ora sida rabi. Aku 10 tahun emen neng wae. Tapi sampean sida rabi ra? Hah? Sida rabi ra? Durung. Ya semoga ya. Aja ngono to Pak Cahyo, aku wis merah lho pipinya. Nek ngerti aku rabi.
Orang lo, aku sing dalang lo, piye to? Dalang lo aku. Lakone anu kowe rabi tenan, kowe rabi mesti Pak Yoyok jagong ning nggonmu. Kok Pak Yoyok terus nyanyi lagu kandas. Lagune kandas. Ora kaen aku napa nglakoke lakon kae lho dalang sapa nyono kene wayang kulit. Critane lak dalang sapa nyono kuwi lho dalang terus nyulahke Gathukaca terus nyampluk lampu peteng dedet bar kuwi manten wedoke ilang bareng karo dalang ilang. Aduh. Aduh. Piye kalih dalange. Stop. Kelakon ngono tenan tak sunati, tak ketok. Waduh. Aja lewat sunati ngono tak kocori tukul neh ayo. Kula silai, Bu. Aja. Aja. Lah abang-abang tak gare iki. Biar iki ora. Gerajakan Banyuwangi. Mbak Elisa yang tentang mundut boten? Tadi ada di amplopan itu ada yang mau duet nanti. Bariki ya mbak? Iya bariki. Iki lho apa tiki? Jadi kok Suki mbangu lancurin apa tadi? Jagong ya pak. Oh enek-enek layangnya. Ya layangnya. Iya bariki, bariki emangnya. Iya, iya. Jagong ora. Kasih jagong. Becek. Iya. Mangga. Ya biar saya Mampiat mayon neman suarane bisa nyeram biay no suan taro mirip nggih Pak nggih. Nggih Pak Suryane nggih suwantene nggih. Mangga dibedakne. Kembar. Ada bedane ning kon dagune. Oh, kon dagune nek bir kita ana legok dekok apa? Dekok. Legok. Legok. Berarti bo gedadok aspal kok. Ya aku lanci. Elisa karo bir kita. Padokane ya. Tanggane Pak Yoyok nika nggih kembar Ninik Nunuk nika pripun? Terus mati kabeh guys. Gak. Sedih aku nek ngono. Malah yo. Yo, sapa ki urute iki? Bir kita dong. Bir kita dong. Pianyu Belambian, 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 belambian.
monggo gerajakan Banyuwangen dados. Thank you.
Tak elok iki. Gayeng nyadian temu gamelan tok ning nyadian mangkono tetep kepenak lan dadi renane penggalih ya Mas Gareng.